Nami sinten, Mbah? Ibu Casiem. Ibu Casiem. Nggih. Alamaté teng desa napa niki? Kedatuan. Kedatuan, Desa Daren Kragilan. -kra lotek niki pun piten taun, Mbah? 10. Lagi mulai perawan apa? Eh, oh, Bukan Mulai bokake yang kowe. mulai perawan sedolan lotek. Lah niki dalem sinten, Mbah? Teng Riki, okay. niki ngu gududulantok nopo, griyon nopo? Sambal gudulantok Lha, tapi gilanya otom alih kiyambek? Iya niki resepe rotek. saking sinten Respe, Resepe, apa alamiya, gaban dewek, apa oh, resepe... Apa alamiah, gawaan dawek, apa keprimen? Sambal kiyambek lah okay. Oh resep kiyambek ya <laughs> Seporsi pintar gini mbah? Nyong ngundangnya mbah Mbah apa Mbah Tiga ngebu si okay. iki sine lontong boten lontong tahu 7000 te -te -te lontong telo 8000 9000 13000 pesel 13000 lontong pesel kawane 10000 sehat tambah formal larene pinten okay. larene 3 larene 3 putihne Yus, alhamdulillah. Bapake ngaso teng pundi? Iku bapake. Nah, niku nyosine wis ngerti tapi men katon kaya ayo. Nah, nika bapake. Oh, Bapaknya men lagi ninom kan tang mesti ki yakin. Ngobur-ngoburan <laughs> prawan mesti ki. <laughs> katon sih. Berarti jenengan beja. <laughs> eh, jenengan menjadi sang juara pemenang ing ya, kok iki, Mas. Hah? Apa? Sekune Ah. Uh -huh. Sedinten bisa bisa damel niki piten porsi? Lapan, montot yang tum pas Apa nek mawon Ya. Hmm,

lontong tok iso lontong tok oh tahu kecap paling sekol nyong gawe sing iki ben cepet mbah oh. bisa napa iki lho kasih mau masak ya suara ini jenengan pundi kula kula longkeang mbak bodoh paling kidul sama tan bodoh sih maring mana maring etan ngidul nyong ngomongnya sih jendepak sih karo wong kiki sih ya